Ya ayyuhalladzina hi eling-eling wong akeh amanu kang padha ngaku iman sapa alladzina. Tubu tobato sapa sira kabeh, tubu tobato sapa alladzina ilallahi maring Allah taubatan kelawan taubat nasuhakan teman-teman sebenar-benarnya taubat. Tobat ya tenanan. Tapi itu mau tobat itu kudune tenanan iki taubatan nasuha. Tapi tobat separuh minda ahli hak soleh memang lagi isone separuh. Yang penting gini dulu orang tinggal penggotan orang tinggal kebiasaan, tinggal kebiasaan. Akhirnya tinggal filah. Allah tobat separuh ya oleh. Itu malah ruwet dari kita berpindah dari satu keadaan yang salah ke keadaan yang lain yang salah. Kan iku lho tok ora tobat ini. Dadi ngalih saka suatu kesalahan kepada kesalahan yang lain. Oh nek cara bahasane kita awake dhewe gur-mubeng. Minal kauni ilal kauni. Terus akhire kakimarir roha. Kaya dene keledhe sing giling. Kalau dene tukang gilingan. Jadi bar kolor balik neneng, bar kolor balik neneng, ikut kubur ngono toh. Dan hati-hati awake dhewe niku berpindah dari satu kesalahan ke kesalahan yang lain itu bolak-balik ngoten iki. Ngoten iki. Awake dhewe bolak-balik bar mikir dunya, neh terus mikir dunya, neh. Nggih ta? Pas wayah belajar nalika dadi santri sing mikir apa? Pokoknya pinter, pokoknya rapote apik, juara biji. Niku urusane dunya napa ilmu manfaat? Dunya. Oh nek gede aku kudu nyebar ilmuku santrine oke, santrinya oke. Dunia napa ngelu manfaat? Dunia. Oh, nek santriku wis oke. Uripku gampang, aku gak perlu nyambut gawe. Rono oleh binat. Jadi awake dhewe itu minal kauni ilal kauni. Dunia. Ora kroso. Lah saiki nunggu. Saiki hal seperti itu yang bersifat dunia itu malah jadi standar. Kalau lah nek kiai sampai nulis suka itu wis jos. Ada guru li Gusmi sing dari jalpen. Santrine ya Gusmi tok. Sitok tok wali tapi. Tapi sitok tok wali. Kan gak gontok. Ya yang diciptakan Bayai Marzuki Mustama. Iya. Gusmi nyantrine ya. Santrine ki nang Gusmi itu tok. Wong-wong ngertine tukang gawe. Betul. Tapi santrine wah. Lah ketika santri akeh dadi standar salah mboten kira-kira. Iya. Jadi minal kauni hilal kauni dari satu kesalahan ke kesalahan yang sangka mikirin dunya ning gone dunya sing iya. Dan iki sing kula aturke dek wingi kok akeh wong ngamal intiha itu kono. Jadi tujuan dari amalnya itu sangat dekat. Bala yasilu ilal mau bahkan tidak sampai kepada mati. Terus pakai fama badal, terus bagaimana amal-amal yang seperti itu arep diarep ganjarane nulungi awake dhewe besok setelah mati. Ya. Kiai kok jangan tumpakane majiru, kiai jet berarti kiai standar minal kauni ilal standar model opo. Tidak ada standar seperti itu. Tidak. Ilmu sing manfaat bakal awake dhewe ngerti nek besok ilmu iku nyelametke awake dhewe, gitu.
sehingga kita dapat ridhone Gusti Allah. Sehingga kita mendapatkan ridhane Gusti Allah. Ora penting besok ning gone swarga utawa ning gone neraka. Gak penting. Sulaiman Ad-Darani ini ngoten niku. Abi Sulaiman Ad-Darani. Pokoknya nek besok jenengan rebete kula tenggene neraka jenengan, kula bakal bengok-bengok wong-wong tak kabari lek kula seneng tenggene jenengan. Iki jajale ahli neraka arep diomongin, aku wis ketemu karo Gusti Allah. Artinya apa? Artinya gini kuwi. Sing penting awake dhewe tetep oleh ridane Gusti Allah. Jadi ridho niki luar biasa. Lah niku kok hubungannya kali nek ilmu itu yang bermanfaat sing iso nyelametke awake dhewe sehingga kita mendapatkan ridhone Gusti Allah, ilang saka godhope Gusti. Wis pokoke ilmu luar biasanya. Dan ini ora ana ora patokane terus sing gak salat gaene dadi imam ya ora. Ya ya ora. Makane dawuhe Gusti Allah niku luar biasa. Inna akramakum indallahi atqakum. Itu kan gak ada standarte. Standar awake dhewe delok kan ora kok sing napa niku jenenge. Dene kok standar-standar model-model dunia ngoten. Dan awake dhewe mikir ya wis nek ngono aku wis tobat ya sithik-sithik ayo, separuh tobat ya sah. Jadi akhirnya kita dari satu kesalahan ke kesalahan yang lain. Cara bahasa tasawufnya kita dari satu keadaan ke keadaan yang lain itu isinya mengdunya. Dunya tok niku contoh yang paling penak. Ngono kuwi ya ora. Awake dhewe mubeng ya ora tau mikir ning ngene Gusti. Ora tau mikir-mikir hubungane karo Gusti Allah. Sing dipikir mung barang dunya tok. Belajar pengen jadi juara, nilainya api dan lain sebagainya. Bosok wis iso belajar, wis ngerti keadaan. Aku pengen ulang wong sakeh, lakon duwe santri akeh, masa tumpakane bersepeda ontel ya enak. Iku di numpak motor sing apik Nmax to. Nmax kurang ega iku jenenge numpake opo? Veloz. Ganti ribet dan lain sebagainya. Akhirnya munda, jadi minal kauni ilal kauni. Saya dipikir, gitu. Lewat itu sudah berarti mau tinggal kerja. Itu ngalih rono, yang mikirnya yang menunggu, ngalih rono mikirnya. Ya, jadi ojo sampai hal-hal yang mudah-mudah ini, sing diwehi kemudahan-kemudahan ini. Terus awake dhewe ndadekne itu sebuah khilaf sing akhire ndadekne awake dhewe berpindah dari satu kesalahan ke kesalahan yang lain. Terus cara bahasa taubat sendiri, taubat itu bakalnya ada 3. Ana taubate wong awam, ana taubate wong khos, ana taubate wong khawasul khawas. Taubatnya orang awam itu minazzalat, dari kesalahan. Dia merasa bahwa itu kesalahan. Mau ya. Jadi dia merasa bahwa itu sebuah kesalahan. Berzino dikeplui wong akeh. Kemudian dia merasa, ancene bener Gusti Allah ki ora oleh nezi. Nah aku zino keplui karo wong kang sakmene ban. Iki lagi ning nyedane kok besok neneng. Jadi ketune ngoten niku. Kalau ketune harus apa aku nglakukan di sini kepriyong wong akeh. Jadi sama sekali dia tidak merasa bahwa zina itu sebuah kesalahan. Bahwa zina itu adalah sebuah kedurhakaan. Ngoten niku butuh taubat. Gak ditampa ngoten niku. Jadi taubat minazzalat niku nggih karena dia benar-benar tahu bahwa apa yang dilakukan itu sebuah kesalahan. Kemudian ke tobatnya pripun nggih niku seketika tidak melakukan kembali terus dhek yo ketuni ana rasa ketune dhek azem dhek nejo ora baleni ning gone perkara kuwi
Nek hubungannya karo anak Adam wis bro. Dhek njaluk lebaran, minta dibebaskan. Nek wajibnya nempuh ya kudu nempuh. Yo jenenge tobat. Tobate wong awam. Kok nek wis ngoten niku, karena dia pola pikirnya maulah nganggep bahwa zina itu mau. Dhek elinge ketika dia tobat dari zina elinge. Ternyata bener Gusti Allah ngono di satu sisi Pak Darman niku melaksanakan kewajiban apa mboten neng muhajirin ngopi ngaji ngaji bareng ini alasane gitu asline ya ngopi niku tapi sebab nek kene ada silaturahimnya, sebab di sini ada taklimnya. Pegawai apa betul? Tapi kira-kira sama nek bareng ngopi ning terus ngopi nang Pak Darman ora? Alah nang kene tak wis barbar aku wis waras. Ngulang ngalih gur ngopang. Jadi dari kebaikan yang jenengan ada kebaikan yang lain yang kurban ya. Makane wong lakoni apik niku njaluk ngapu. Lah sing iso ngrasakne niki wong khawasul. Nek koyo awak-awake dhewe niki pokoke model-modele ngene ora bakalan teko kono lah mikir. Paling calon mikir ya mikir tok ora bakal iso ngrasak. Terus salah iki piye ngene ora gendang jenengan. Sampeyan ora ngerti, bosok sampeane ora ngopi rono Pak Darman ku mau nggih. Terus asile iki tinggi. Sing sok diuring-uring karo bojone. Dipernuti bojone 2 minggu ngene. Gara-gara ora gampang ngopi ora. Pak, sebabnya nyapa jenengan ora gelem ngopi. Alasane nyapa ning wajirine wis wareg. Sing apik jane nek ngaji ngono ning kene pas wayah ngopi ayo metu ning warung. Sip. Ya kan ngono wae. Arek diboke warunge sapa ngono wayahe ngoten bae. Sip, rombongan iki budayane ngoten iki. Nek ngono berarti kan tidak mengorbankan ya? Tidak mengorbankan itu. Kuwi kira-kira tobat iki ngono kuwi kira-kira. Jadi nek orang awam itu tobat dia kembali karena dia merasa melakukan kesalahan. Tobatnya wong kos dia tobat dia balik ning Gusti Allah sebab menganggap dirinya telah lupa. Ada waktu dia lupa ning Gusti Allah. Utawa dia melakukan sesuatu dengan hawa nafsu. Sehingga waktu itu ora eling sifat irodae Gusti Allah. Yang ketiga, ono wong tobaté khawas niku tobat saka nglakoni penggawe apik. Karena di setiap perbuatan baik niku pasti ada sesuatu yang dikurban. Itu pasti. Ya, dapat kali 3 wow. Niku awake dhewe kudu nglakoni kan. Tapi awake dhewe niku saiki ketemu taubah minaz zalat iki wis apa dulu nggih pun kula ngene ku ubone nggih sepah tobat separuh ya oleh ya sak lawan lho wae tobate kula tapi namuk separuh buktine apa ngene ku kula niku dhewe ngrasani tonggone sampai kemudian menjadi nah kula niku ora apa enak masalah sebenere saka kula nggih nyuwun ngapura. Tapi kula ngomong kula mboten sengaja mboten jane niku maksud kula mboten lha jenenge kan khilah. Jenenge kan beralasan. Di satu sisi dia merasa bersalah dan ngapura, di satu sisi dia tidak mau disalahkan kemudian membuat alasan. Jadi tobaté separuh, ora tobaté separuh. Sing tobaté separuh ditampa karo Gusti Allah, sing dia khilah, sing dari alasan wa baqiya alaihi al-baqi sing diadab Gusti Allah bakal ya lain iki wae wis. Kan ngoten niku. Wa bilih niku nggih, mugi-mugi Allah taala paring manfaat lan kahyangan sedaya wonten ing dalem punika. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
akhir qalidallahul mu'afiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.